mabuk berkunang-kunang ora konsentrasi, bocah SMA iki nyetir koyo wong goblok banjur nerak pageri kandang celeng. Diduga jenenge Reno. Bocah kelas loro SMA seneng kencot iki iseng-iseng ngetrel becak kopling 4 tak cita rasa Giti Asan Andreas sembari mencari jati diri. Menambah sensasi, Reno ngombe lengo kelentik campur mama lemon diombe hingga tetes terakhir. Seketika urip mata batin tembus alam jin, lindur dikira pintu surga Firdaus. Ngegas bersama becak tercinta, akhirnya Reno berasa nyosor pager koyo untuk kawin. Timbang berasa dek kandang celeng, sosok nelek berasa enak nang omahe rondo ae. Oke wis sugeng injing. Komul tipis-tipis anti wacana dek malam takbiran. Bakong dan teman-teman mencari sensasi nyumut mercon dek dukur mejo. Kejadian bermula dek warung sego pecel Ibu Rukmina jam itu iki bengi mang. Terdiri dari personil Mbak Kakung Brotherhood, jenenge Batu Kiman, Batu Kimen, Batu Kimun, Batu Kimen, ditambah meneh satu personil Batu Kimon, ditambah meneh Saipul Brotherhood, Saipal, Saipil karo Mbak Saipol. Mereka bersatu kita tekun meramaikan malam takbir perconan di dukur mejo. Ajang-ajang Saipul opening nyumut percon karo korek jres. Tukiman gelisah dalam dada wedi kakek nyumpel kuping. Kuatir kembang apine mlebu sempak ngobong ing ribet. Kakek mencelat 90 derajat. Akhirnya Mbak Tukiman ora iso tangi koyo coro mengkurup. Ayo tangi Mbak, tangi. Sahur. Sekian berita dino iki. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Tolong gak usah broadcast puisi setitik embon dek grup WhatsApp. Bosen aku mocone. Kreatif gara-gara kesuwen jomblo. Bocah iki nyiptakno pacar buatan tuh kok barang-barang sederhana. Jenenge Raffi jomblo 5 tahun ora rabi-rabi amarga ora payu. Saben PDKT karo arek wedok ditolak terus. Tapi Raffi duwe solusi. Dengan kombinasi taplak pawon, karung beras karo helm, akhirnya terciptalah pacar buatan siap peluk. Sekian berita dino iki. Teken kancamu sing jomblo ben gak kesepian. Oke wis sugeng dalu. Berita manuk, pemirsa. Manuk-manuk dimanuki manuk sing manuk-manukan. Manuk iku manuk. Manuki manuk sing manuk-manukan, termanuki manuk-manuk. Manuk sing manuki manuk. Manuki manuk-manukan. Manuk di manuk. Sekian berita manuk teko manuk, sugeng manuk. Atos berjudul dikira keran banyu, ribete wong iki kate disedot gajah. Jenenge Mas Michel. Mas Michel rekreasi nang Jatipak Loro karo pacare kepengin foto karo gajah. Mas Michel lali gak sempakan, ribete tangi. Akhirnya digrepek dari belakang. Sekian berita dino iki. Teken kancamu sing gak tau sempakan nek kolom komentar. Oke wis sugeng dalu. Amarga kecanduan bokep karo game online, bocah SMA iki ocol teko sekolah kaya kuda liar. Jenenge Rudi. Bocah kelas 3 SMA sepak mamel iki ocol pas ulangan matematika. Frustasi ulangan trigonometri, Rudi melarikan diri OTW golek hiburan ning warnet. Tapi sang guru sadar lek Rudi menghilang gawe jurus kaki bunsin. Akhirnya sang guru berkolaborasi karo polisi golek Rudi nek warnet. Rudi ketemon. Akhirnya Rudi pecicilan menek pager kaya kuda liar. Rudi, ayo sekolah. Mama. Tolong sing merasa koncone Rudi, teken areke ndek kolom komentar. Oke wis sugeng dalu. Panase srengeng meletek awan-awan jam 1, seekor pitik babon nekat kumpul banyu bekas mie instan yang juru panci pawon. Ing video viral iki nampak fenomena keajaiban dunia ing ngendi pitik mengalami kemajuan peradaban. Renang kemampul lagi siantik pluma ala-ala laut mati Yordania. Si pitik kumpul mandi besar nyoba keringet campur bola difermentasi gawe kaldu masakan tahlil. Sang juragan curiga, si pitik mati kademen amarga hipotermia. Kuatir mati tidak dalam keadaan kusnul khotimah, akhirnya si pitik digugat tangi cek gak ngimpi siksa kubur. Sekian berita dino iki, muga bermanfaat bagi kita semua. Oke wis sugeng dalu. Amarga mesra-mesraan dek bulan Ramadan, arek loro pacaran iki jegur dek kaline sawah pas sepedaan. Jenenge Wisnu karo Aisyah. Bocah loro iki dolen ning sawah cedhek wit-witan jagung. Soalnya kate pacaran mesra-mesraan dek sepi-sepian. Nafsu membara, Wisnu semangat gonceng Aisyah. Kena tendangan taekwondo, akhirnya Aisyah jegur dek kali campur telek jaran. Arek lanang goblok. Sekian berita romantis dino iki, sugeng sonten. Marake pergaulan bebas dek kalangan arek-arek enom. Beredar video asusila pemerkosaan terang-terangan di depan publik. Diduga gak duwe-duwe gawe jajan karo nyewa hotel. Kucing iki nekat ngucingi PT. Kucing iku awalnya kucing sing mitiki kucing. PT iku terkucingi kucing, kucing iku ngucingi PT. Kucing iku kucing sing seneng kucing-kucingan. PT iku PT, kucing ngucingi PT, PT kucing-kucing, PT kucing, PT kucing, PT kucing, PT kucing-kucing. PT iku kudu kucing, kucing iku kudu PT. Tapi kucing iku ngucingi PT, PT kucing-kucing, kucing ngucingi kucing, akhirnya PT dikucingi kucing. Sekian berita dino iki, pamit undur diri, sugeng dalu. Terlalu semangat tulinan biliat, ribete wong iki loro cekit-cekit amarga disondol bal. Jenenge Bayu karo Rido.
Bayu karo Rito dulinan biliar. Lek menang dicipok Lucinta Luna. Rito semangat 45 dulinan biliar soalnya balik kurang loro. Mencelat ndok kembari ditapok bal. Akhirnya ndoke pecah gak iso berternak maneh. Sekian berita dino iki. Muga-muga angribete Mas Bayu ora diamputasi dadi wedok. Oke wis, sugeng dalu. Amarga mudik kentaan tiket pesawat, wakil dikeluarkan tenggelam numpak perahu getek pas pulang kampung. Menuju H-4 hari raya Idul Fitri, wakil dikeluarkan kate berencana OTW pulang kampung nang Pulau Jawa. Anake bojone, bapak ibuke, besane mara tuwane kuwabe sak keluarga besar dijakne perahu getek. Gak lali petik kucing wedhus karo sapine melok gawe pelengkap suasana. Tapi sayang, praune overload. Akhirnya wakil dikeluarkan tenggelam nek segitiga Bermuda. Lah kurang komplit, penisan. Sa Indonesia Raya jangan kabeh numpak perahu getek.